Ayo Lintang. Panas hutan. Parian. Ayo parian. Engko Dek Agnes ngantuk. Kawiwitan Dek Agnes. Dek Agnes ya nang. Saka pojok kono wae, saka Sembah. Bu Prasiwi nggo gonggongan. Sing apa ya? Oh ya ben itu sing angel saka kene wae ora apa-apa. Ya. Ayo Dek Agnes. Dek Agnes. Barbayan. Wah, barbayan. Lah barbayan. Ijek jenes no. Bar doboli. Awake bedah. Oh, awake bedah. Mugi desa samben tansah gemah ripah sentosah. Ya. Dadak ditambah. Kok melu mendesah kabeh iki piye to? Lah ya gara-gara lek men wi mau. Oriza. Oriza. Parian ya. Parian. Munggah amben. Wah, lagi malam pertama iki. Mboten karo anakku. Ngono ya. Oh, ngombeni anake, ngombeni anak. Tak kira kae anakmu ki mangan kowe, bae kowe ngombeni anakmu. Mosok anak ngombe anu mangan mbokne. Kae mimik ya no. Mimi nggih. Terus Mugi warga samben tentrem rahayu. Amin. Allahumma amin. Mbak Saraswati. Yo. Alen-alen. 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 Duh bener ae. Bener. Seka kulon praga mugi warga samben manggih rahayu. Allahumma Amin. Jajare sampe. Mbak Ayu Purwo Lestari. Tuku omben Tuku omben. Heeh. kena gropyokan. Omben apa nek? Nek air mineral ya ora kena gropyokan kok sindian kok anarkis lho. Kuwi nyeritake bojone. Mumpung ora melu. Lanang ya ora. Bojone mayang dhewe. Mazang. Mazang. Tuku omben kena gropyokan terus. Merti dusun pedukuan samben kok nanggap banci edan. Piye kuwi? Nanggap banci elegan kok wedan. Catetanku mana tak waca to elegan kok. Oh kleru. Edan. Kok elegan iki Lho ngono kuwi Arep tak- jujur lho. banci tapi ketok menarik. Arep tak Kayak sanggaki. eksotis. Lah ya. Iki di Allahumma amin ora ya? Ora. Ora to? Ora. Ora ya. Banci dan kok diamini. Banci dan bojomu nek karo aku ngiyip bae kok. Lah ya mula kuwi edan. Padha edan. Yo, Ayo. iki Bu Neti. Ayo Ibu. Iki piyaine alus lho, piye aja kasar. Alus kaya aku lho, Lek. Heeh. Alah, pada ya halus. Bar diamplas. Takut jatuh. Mbok kejengkang ya. Aku mesti jokno konangan nek ora ya banci kewirangan iki engko. Ayo Bu Neti. Turut kaleh. Apa ki mau? Turut kaleh. Turut kaleh. Oh, arep lebanyu. Oh, Turut mateni tenggo. Iya. Makdek aku. Anuwe lho. Tenggo uniform. Romeo. Turut dalan. Kalen Kalen. kepethuk ula. Ya Allah, pengen di berbisa.
Mugi padukuhan sampean tansaya kuncara. Allahumma amin. Iki pandonga kabeh. Monggo Bu Wahyu, monggo Bu Guru. Ah ya. Bu Guru. Ya alusan pri. Monggo Bu Watu. Wahyu kok buatu. Wahyu. Wah, to. Monggo Bu Wahyu. Lho. Kok dame metu lah. Babat damen. Kertas mboten? Kertas anu niku le merang niku damel Lek niku men ngepari. babat kok babat rambut niku. Kok katut. Gumakani tanggaku. Makani tangga. Sapine Oh, tanggaku. sapine tanggap. Sapine. Bot, tonggo arti pakani damen iki. Mugi padukuhan sampean tambah maju. Allahumma amin. Yo maju infrastrukture, pembangunane, agamane, budayane, masyarakate sanso maju, sanso guyub rukun. Iya. Manungsa sing becik. Monggo gonggonganipun Yo. Ibu kita Prastiwi. Monggo Bu Prastiwi. Jan iki. Ih, ganas iki kita. Ganas lho. Neng amben. Ah, Neng Ngamben amben. kok padha. wis tuwa apa jek ngatasi ya? Kowe lah urung ngerti dikdayaku kowe. Lho. Danya pelekke. Neng amben. Kelonan karo banci. Ayo. Bu Kayak Pras terus seneng sing Meden. banci ya. Malah aku sing merinding. Ora dikapak-kapak malah gur nggo dolanan. Dolanan rapopo malah penak enggak. Dan Mugi warga sampean tansah murah rezeki. Allahumma amin. Duk lintang ayo. Ya. Aku ora klamben. Oh, Kowe lah. aku ra klamben terus. Ketemu anake Pak Seno. Wah. Aku pikiranku wis traveling nang ndi lho ya Allah. Amae gur ketok kentole ngono sekendang wis ketap-ketip lho mun ketok kentole ki ra klamben lho. Putrane Pak Seno ki ora Gurmas Gading Oh, ta oh, lho. oh. Ada Mbak Jenar. Benar. Pikiran kok traveling nang ndi. Aku ra klamben walah sosor Nggon bathuk yo terus kok nyut nggon bathuk langsungan. Walah. Mugi warga sampean pinaringan bagya mulya. Allahumma amin. Ayo. Aku. Lek men apa sapa sih? Princess e. Aku dulu oke. Ya, tak inces dulu. Kleyang-kleyang kebru anaki Yo. Keburu anake. saking apa, Ci? lorone lho. Sing mirsani wayang mugi kathah rejeki. Allahumma Amin. Ayo busuk. Ayo. kok busuk kuwi to. Sukimin, lah busuk Imin iki lho. Bu. Lek paune Nduk Agnes, Bu Agnes. Bu Agnes. Heeh, Bu Wahyu. Bu Prastiwi, Bu Amangga Bu Pras. Bu Pras. Nah, aku Bu Bu Yo Sukimin lah busuk. ya ora. Ya cocok kuwi. Bu Kiki. Walah monggo Bu Kiki. Kapiken lek kuwi ya. Kikil apa? Kok kikik? Kikik ki kirek. Kiki ki uler. Kiki. Kok Bu masa busuk men busuk batang ya. Oh, iya. Sekarang aku ya, Nduk. Iya. Beh, Jan. Aku leren. Kan Dedek capek toh. Ya maklum wis tuwek. Ditubruk yoga. Pak Santosa mesti. Pak Bungkek mesti. Mugi warga sampean
tansah bagya mulya munggah swarga rezekine tan kanyono-nyono sedayanipun mugi-mugi sansaya ngrembaka lho nggih Pak Dawane jan Donga gawe mumet ya. ngrembaka bagya mulya sok munggah swarga rak ya bener to Allahumma amin. Dong apik-apik diamini ya Le. gingsulmu loro nyenengke ana Iya no. loro nyenengke aku pengen 10 ngono gingsule piye Kowe Wah, ora apik kowe. gisul. Apa? Merongos. beda to nek Ya beda. lah nek loroe manis apa ngerti aku pengen 10 nek merak ati Kok kepijulan. Apik lho malahan lho. Ya. Panas sudah naling-aling Jepi Tutuke sayang. Nakian wadon sarata Ino mane banyu bane Ayo langgame sayangku. Lintang Kairo Kediri. Kediri Dedek Mimin Klaten. Telek. Ayo. Aku ya pengen dipromosikan toh Lintang Kairo Kediri. Aku suka Klaten. lah aku kan jauh banget Tapi bukan berarti yang deket tidak dikenalin. Oh. Aku pengen dipublikasikan. Saya aja gagas bandeng. Apa? Banci gendeng. Ayo. Lintang. di zaman berjuang jarak kelingan anak lanang pinta openi aning saiki ana Ya, ya kakak Inces. Apa? Inces silamu nyanyi no. Padha baune kok kongkon lho. Aku kok pas angel pas ngon refrain. Jarene menang keturunan sing digadang biyen nate janji neng saiki apa ya Bu Kiki Capek Kairo Sami-sami. luar
biasa. Nggih. Wis ngasuwose. Lu gosek nak wong Jane awakmu ya rada ora Rada fit. leg-leg. Nggih. Aja diforcer nduk sing dimpro-empro engko Mas Sapri wae. Kok Mas Sapri piye? Lah sapa? Mas Sukimin? Aku ora no, aku kan pualam dadi memang. Kok Nduk, pualam? dalam Nggih. suatu kebijakan atau pemerintahan desa lan sak piturute iki mesti aku nyebutnya ora pro kontra. Perbedaan persepsi itu wajar. Ada baik dalam rumah tangga ya perbedaan persepsi itu wajar. Ning nggak ada salahnya nek sapa untuk suatu kemaslahatan bersama, perbaikan bersama itu egonya kadang diturunkan untuk kecapaian mufakat yang terbaik. Kaya merti dusun ngono ki to, Ces. Kaya resik banyu ngono sak piturute kuwi ya ana sing cocok ana sing ora. Ning diakomodir mana yang terbaik buat semuanya. Iki tandha syukure wong Jawa ya ngene iki, Ces. Iya. Kadang ana sing beda persepsi ora dadi ngopo. Gumantung niate. Niate, Niate sing kaya ngopo? Nek niate menyekutukan Allah, lah aku ya kleru. Niate Iki wujud syukur. syukur wong Wujud banyu syukur. kok panguripan kok. Syukur ki diperang ana pirang perkara. 3. Siji, Lisan, alhamdulillah matur nuwun Gusti, puji Tuhan lan sak piturute. loro. Tumomo ana sakjroning ati. Heeh. Sing nomor 3 diterapkan, diimplementasikan dalam kehidupan nyata kaya prastawa bengi iki. Dadi nek sewu ya wajar ora apa-apa jenenge piye kathah to wong mbok karo anake sok beda penemu. Anak bojo sama istri sok beda penemu ya ora apa-apa. Kita hormati. Iya. Ya, kok nek Ya, ngono Min. kuwi. Wis matur sembahan. Karsanipun Niki Mas tesih enten Macange, kathah niki pemundutan niki lho. enten sing pun transfer barang. Wah, pun transfer. Nggih diwaca sing. Nggih niki sugeng nginjing nderek titip saweran kagem Mas Gading kalih Dik Lintang. Nyuwun Mas Gading bawa gegarane wong akrami tibake gending jenang gula duet. Matur nuwun mugi niat hajatipun almarhum Dik Seno pikantuk ridha Allah jodone Mas Gading kalih Dik Lintang amin. Amin. Suwun Pak D Darto BJM. Terus niki enten melih dari Pak Tri di Madiun saya sudah transfer 300.000. Nyuwun tembang muga nyawiji. Semoga Mbak Lintang dan Mas Gading nyawiji dan berjodoh. Amin. Kami dari penggemarmu selalu mendoakan. Selamat malam Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Saya request lagu muga nyawiji. Mas Gading duet dengan Mbak Lintang dah transfer 200.000 dari Danar Mandiri Sleman. Amin. Sugeng dalu Mas Gading sudah transfer 300.000 request Setyo Tuhu bawa Sidoase ingkang nyekar Mbak Lintang 200.000 buat Mas Wahyu Kendang 100.000. Walah kok Oh, weh. dari Mas Pen Diwangon Banyumas matur suwun. Oh nggih matur sembah nuwun. Enten melih. Pun telas niki. Lho, tak hitung wis karo tengah yuta lho, Le. Kok ya mati-mati kamu kok ya. Ora jane matematika niki kepiye to? Lintang karo Mas Gading tok lho. Kok rane ya sing dijaluk Mas Gading duit kalih Pak De Sukimin ora enek. Ora ono. Anu Mbak Mimin mangenge 50 ngono ya ora ono tulisan ngono ya teman. Wis Kena menika suntik kabeh kan ya. ugi wonten serat Mas Nggih. Gading. Nggih niku. Saking Ibu Evian. Nggih. Nyuwun putra Nuswantara lan gelo paring bebinga Rp150.000. Niki ditujukan untuk Lek Min lho. Oh iya aku gore wong sabar gore rezeki matur sembah berkah tukon babak tukon pilih selaris. Laris kok nggon konoan. Sesuk nggonen suntik kabeh. Ya. Nggo nyepak ijaran. Kabeh vasektomi no. Vasektomi ku wong lanang lho mriki wedok. Nah, jumenaken sinden saderengipun Dek Lintang melih. Nggih. Sinten menika? Ingkang Niki. kapiji panjenengan. Tembangnya sinten napa niki kok tembangnya sinten? Tesih wonten pamundutan podang kuning Mbah Kuning. Saidi. Putra Mbah nuwun. menggah-menggah Dedek. Anu sangu dedak urung. Kok dedak. Niki pamundutane tasih wonten saking Ibu Evian. Nggih. Kersaken putra Nuswantara lan gelo. Nah, ya ora ketar sisi caosi nok perkara Ingkang wonten streaming wae ugi ngerjakan enten menapa? Enten Ngersake. Setyo Tuhu. Mas Gading bawa Nggih. sing nembangke Dek Lintang. Oh ya cocok. Ayo Dek Lintang meneh kene. Wis rada mari ta kesele. Ya. Mas Gading mau bawa napa? Napa nggih wau nggih? Gegarane wong akrami niki Garane wong tulisan. akrami. Gegarani
Yang bawa Mas Gading niki nggih. Yang bawa Mas Gading sing Nggih. nembang sliramu no. Oh nggih. Kowe nyerak Mas Gading. Nah, ning kono Iya. sumanding. Nah, dalah. Iya Mas Gading. Heeh. Aku nyerah Pak Santoso ya. Ya karepmu tuwa ya tuke tuwa kok arep. Ngene iki kan ngano, apa jenenge? Apa? Pasangan yang serasi ngono lho. Ya nek kira pasangan ideal. Iya. Nek iki idiot kok. Nek aku ra apa Pak Santoso lho, Bri. Kowe kok tak tuding kowe kok. Ayah aku disakiti, aku pengen kayak mereka yang masih muda. Mas teh, meskipun Lah, kita ya, sudah berumur, kan aku iki ojo cocok. nganti rasa kasih sayangnya berkurang, ngono lho. Wis anak putu ki malah garek ayeme ati menepke pikiran. Ayo, ayo. Pak Santoso jejer kowe kok kaya nyetir mobil ya, Lek. Lah ngapa? Hawane pengen meresnel wae. Mangga ndok lintang. Nggih. Ayo Mas Gading. Ayo, Mas Kula riyen iki. Gading. Heeh. Wis jare. Kok diceraki Dik Lintang kok Sepiro? kaya grogi ngono to. Oh, aku kok grogi. Lho tadi salah tingkah ngono. Sepiro iki semene? Mbak kaya Pak Santoso iki lho tak cedhaki jarike langsung sesak. Lah. Lah Mas Gading sesak apa enggak? Sok-sok. Ayo Mas Nggih. Gading. Kekarane wong agrami. Saya ambekan. Mbok yo ngawaske sithik ngono. Lah iya madhep rene. Ayah pandang aku. Mosok madhep bure aku. Iya enggak apa-apa. Nyawang kan aku ngene iki lho nek karo separuh. Pak Santoso ngene iki lho, nyawang ngene iki. Pak Santoso, mang culek niku lho, Pak. Ngajari adik iki lho. Iya ajarana ya engko tak praktekin ngono. Tekan ngendi to iki mau? Oh iya. Tutu panda tutu rupa. Mas Gading, Nggih. kamu semakin lama kok semakin ganteng sih. Emang ya, gua itu kan Gua? iya, gua habis mulih dari iya dari Jakarta. Dari Jakarta. Iya. Oh gitu. Iya. Semakin jeliteng malah ya. Tangan ngendi mo, Jan? Oh ya. Amung ati pawi tane. Kok Pak Santoso ngapa lho? Karo Ayah Santoso malah dijambak aku. Lah Pak Santoso lho karo kowe lho, Lek. Heeh, Pak Santoso ki gemes lho. Sing diner ki jarene nek Mas Gading mau amung ati pawitane. Lek Pak Santoso ki karepe amung asi pawitane. Lah kowe ra enek. Air susu iblis kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Jane diapakne karo Iku lho, iku lho, Diapakne? masuk Oh, foto. di foto ya ampun. CS ku ya. Lek mat. Aku mah kok ora wong motret aku ya, Jas. Gak menarik kok ya. Omong kok waton bener. Yen angel
pripun badannya lebih fresh atau masih Oh, masih sakit-sakit sakit, Mas ya Gading. ampun. Pijetin dong Mas Gading. Wah iya sini saya pijetin nih mana-mana di mana Kamu sini sakit ya. namanya. Sakit. Ayah Santoso, Ya perutku ini sakit. pelan-pelan ini. Perutku sakit, ayah. Dijejak Pak. Perutku sakit, ayah. Ayo Pak Santoso perutnya Ayah. sakit. Ayah, perutku sakit. Dupaan Pak. Kok ora kaya lintang karo Gading Iya mau nek tenggorokane aku sama Mas sakit. Gading itu saswit lah kono. Ayah sakit banget. Tenggorokanmu sakit. Ya tenggorok semuanya. Semuanya. Nek tenggorokannya sakit mbok dilogok. Sok. Aku lho dianiaya akit mau. Kok anarkis. Kok KDRT. Ayo dilanjut. Iya, nggih. Tan kena. Piye Nah. ta? Jadi ta, aku menang. Dijak bareng ora gelem. Ora iso nek bareng ki beda, engko cengkok iki beda. Ngono lho tegese iki. Tapi penake bareng ya. Kan dorong mudeng kowe tak kepruk lho kowe engko. Lek Iki nek men arep ngajari iki. sing elek lek men bunda ki ngajari elek bunda senengane. Ngajari elek lho. Bunda ki. Piye ta Bunda ki? Maaf. Harusnya itu menjadi contoh yang baik wong ya biasane nuturi. Maksudnya metu bareng ki anak-anak. nek ke mall bareng, jalan-jalan bareng, jalan sehat cari udara pagi Duk. bareng-bareng. Duk. Ora kok sewang-sewangan ngono lho dalam Nek situasi dhisik ya apa. ngono dadi bojo. Aku ya ngono. Ketoke ora iki. Lah ngopo? Lah kowe iki nek rupa nek sing ayu ngono dijak ning mall patut, dijak jagong patut. Ya patut, kayak Lah wes- kowe iki patute go dijak layak ki. Aura maharib to pria. Yo bareng. Alah yo alah. Tan kena ti numbas arta. Melu delon. Ayah Santoso ayo keret dor yo ya yo. Kok ngejak ning Oyo bareng. Piye ta jane? Langgame jenang gula. Iya, jenang Jadi gula. tangan nyanyi di sini apa di situ? Iya. Nyamannya di mana? Yang pertama di sini dulu Oh, ya. ya. Aku tuh agak capek jadi butuh istirahat sama Mas Gading. Ya Allah. Kono sing gandrung kok susuku sing lumpuk ya, Mas. Sekarang yo mengkan ibu kok. Ayo Dek Lintang. Sama
Goyang kram to mriki. Kowe aja melu-melu lho, Nduk. Yang apa? Lah kan kowe wedok Oh tenan. iya. Nek nggone apik karo gur sepete mbok ya sebenan. Gur gomah tinggi. Nek kowe aja nek Mbak Ardine keteknya karo ngetok anu kok tinggi karo gurem kok. Oh, alah wong edan. Yo. Terima kasih. Iya. Terima kasih juga. Sudah Mas Gading? Sudah. Oh iya. Banyak minum Niki kan putih, sayang. enten sik request muga nyawiji. Oh iya. Muga wae apa jenenge? Muga nyawijine dipinangani benjang. Oh nggih. Nanti malam ning. Nanti dina to iki urung e. Oh Nggih iya, benjang nanti berarti. Nggih. iya, nanti malam juga nggak apa-apa Mas. Nggih. Soale dereng Dinotasi. aransemen. Iya. Pokoknya nek mengke dipasrahke Mbah Keter mawon. Nggih. Mbah Keter nek kon ngaransemen sedina kuwi dadi, gawe naskah lho sedina dadi. Jenenge wong Pak Geter ki kompresor handal. Kok Komposer kok kompresor. Pak Geter lho. Pak Kir. Nek aku tok elek ra apa-apa. Atos-atos Pak kualat Geter lho. Komposer. Injil Mas, ngersakaken lali janjine saking Pak Haji Saidi nggih, matur sembahana. Nggih. Oh, mangke terakhiran kemawon injil Mas. Aja-aja kuwi jodohmu le. Mbak menawa iki apa iki buah kesabaranku ya, Jas. Makasih ya, ya. Sopo-sopo disayang
Lah pripun jenenge wong iki ya anu Jenenge kok kok. jemput bola saupamane kok dagangan saupamane ra ditawake ya piye. Pak Haji Saidi ngersakaken ali janji tapi mengkih kemawon sih. Lah ngapa kok engko? Rada engko pas kumbiyakku anu ngono ndak jadi nyapa pamrutan sing liyane Oh. mau. Kan mau ana pamrutan sing caos itu. Putra Nusantara karo Gelo. Heeh, sing putih ya loro-loro hatan ndak sindane nok men Waradin. Iya, Mbak Saras karo Dek Oriza nggih. Nggih, nggih. Sepate ya, Lek. Heeh. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada, saya panggilkan becak